Beh, bos, ngene iki kondisine neh. Lah iya banyu kaya gedhe tapi ora tembus. Iki apa dibontrot iki? Oh, mati yo. Oh alah Pak, ngene iki lho Pak. Wis pokoke tomat 2000 ritak ya wis diluroni ae. Ras monitor iki lho. Dan krisis Pak ning Papua barang. Wis piye nah ya Pak? Lah sing kaya lha koyo Lombok ngono. Lombok ngono. Ya wis ngene iki. Ya wis hitungane iki panen ping pira Pak iki? Mare bolak-balik panen. Tapi ki oleh rego paling dhuwur pira sing iki, Pak? 5.000. 5.000. Ya wis piye? Aduh, hancur. Iki parene iki timune enek wae iki nek sitok iki. Iki timun apa? Timun tok loro iki. Biu lah parene sampai abang. Ngene iki bosku iki ya demi kehidupan bos. Regane 2000 ritak ya wis dinikmati ae lah. Lah wis ngeser bakar-bakar kuwi persiapan. Ke apa to Pak Yanto sing ning kono ke lho bos. Bengok iki mek celak-celuk ning ujung ngono he. Ning endi ning ngono e. Ke mek bengok ngono e. Ke wong galak pucung ngono e. Tandurane wong bosku. Yes. Tapi nggone Om Teguh barang wae ya apik iki. Iya, apa iki? Apa itu, Bro? Apa pisang ya? Tison. Iya. Urung anu aku. Lah sing ning kono sing ngendi? Nggone Pak Deko tam. Kono apa? Tandurane. Kono apa? Heeh. Sawah ngono. Sawah kabeh berarti. Berarti ana karo bulan ngono kan. Nggone lek tarati ya. Iya, keriting. Lombok keriting. Tomat sing keriting. Panas iki paling yo. Iya, timun sak buang-buang gini. Biyuh tenan bos kae. Iki kondisine Papua iki rung enek tanda-tanda hujan bos, mbuh lek yang lain. Timun. Beh. Iya piye ndelok? Iya, iya. Gede bos. Oh yang ngene iki. Wis iki lho, iki seger iki. Aduh. Hancur. Aku ya reserku tak jeboli anu ya bekas tomat iki. Sing kae. Iki saya arep sekar tak jebol iki. Langsung ngene iki. Iku ono. Arek kok tandur apa nih? Paling yo tomat kuwi. Kalahane. Beh bos ning kene pokoke iki lho. Lemah wis ora sempat istirahat. Pokoke wis kayak nyapon neh to prosoku bocah kok mbiyeng bengok ae beh. Jen. Wis ngene iki lho bos golek ning Papua iki tempat teran iki. Nyatimun iki. Wes pokoke iki lek wis ning sawah. Kondisi di sawah ya wis wes iki. Tak lebare tas kena iki lalap ngono. Arep ndelok Lombok iki. Iki sing ora nandur Lombok kok. Beh, domeng aku arep ngoker iki sik wedi to. Timun mati jadul sampai. Lah iki timun payu-payune apa, Pak? Timun. Kapan? Saiki. Payu-payu nek akeh. Yen sik loro nek iki. Kaya lah iya kok tumben sampean ora nandur iki. Ya kok nandur iki sak kedok iki hancur gone 50.000. Kapan no? Langsung tak jeboli lanjarane. Lah ngono mandene tadi apa kaya ning Facebook takok timun ngendi sing duwe. Yo, yalah. Beh, modele ning sak bosku. Sak. Kalau bapak karya lekas bang yo. Lah iya aku lewat barek kaya ngono. Ana sing mateng gitu sing normal aja. Iki lomboke bos. Wis meh mayoritas keriting iki. Pak. Lerena lah mau ngocor ae. Kae.
Ujung kayak proso kok aku lewat bendino iki mek Ane londo sitok. ngocar ngocor mupak mupuk ngono butuhe gedhi jarene. Butuhe apa rada gedhi tenanan to, Pak? Arena jeruk. Nah, penake bos, lek ngene iki sing nandur jeruk. Ari mangan jeruk. Lah nek ulone aku lek wedi bos ning kene iki. Ula iki sembarangan turune iki biasane ning jeruk-jeruk ngene iki akeh to. Iki keren. Iki sankis sih. Ula bingung laren ndelik sampean musim panas. Iki. Lha iki sepelok oleh timun, oleh jeruk. Oh, Pokoknya nek bayo lek ning kota besar ini iki ning Jakarta ya sore nek bos lek ngene iki. Paling yo tuku lek ning ngene iki ya wis sok sing ngejak ning swarga ya ngene iki, bos. Sedekah sing ngene-ngene iki. Ngene kan ikhlas aja. tak kenang gleng-gleng kok kene. Iki debit air kecil bosku memang. Bendungannya yang di atas sih. Sini, Pak. Gila. Ya bos, penak elek ning kene. Jeruk. Bebas, jeruk yo bebas. Di Papua Barat transmigrasi ya. Kok galek bos. Nah iki Banjarnegara. Wis campur aduk. Campur adul ngene Pak Kris John. Gunung Tego sing sampe ngomah iki yo apik iki. Yo kae bareng nek kulon kae iki. Kayak melo mateng to. Gone Pak Kartono lah memang aku delok sing. Wah, koyo ngono terus wis sak ton. Wis lebih nek mau panen neh. Paling mau neh 15 kaya enek ya. Panen lagi mangke. Iya. Tapi mbune tapi kaya neh lebih 10 wae. Bismillah. Kalau lagi. Sampeyan terus. Lagi Pak. Warna mumpuk lopo yo rene udan. Karena gamane gelingan kok udan. Kaya iki rada petang-peteng wae iki yo udan. Suara gamen karena gamen iki. Ruwoto, Bos. Sokar borong. Urung temen sik jarno berlaku enak tuh kayak tak mulsare nek banyu mati kabeh. Ya nek kurung go iku kan yo enak. Kecil areng ngono sawah ora. Ya mate kan ya bengi to. Nek kena arep ngelep ngono iki. Oh kesuwen iki. Ajar nang lokar nang aku yo durung ka sabare yo iki. Jar mulai iki. Paling gede. Enggak sih. Lompok tomat. Ya sergi loro karon. Kan dhisik kan sergu sing kono kae to. Tak tomat cuman kan ya memang lek pas banyu gede kok goreng lapangan mlebu terus ora iso. Mulai. Nek kon ngono ya to. Kemasan ngene iki segiaring. Ya. Ancur ya. Tapi nyupuk apa malah kayak kelep. Lemu bekasnya kelep kabeh kok. Cuma aku rono iki. Iki aku tak dudung sing nyatan iki ngalor kabeh. Ya pangga tak delok pangga oren. Sing endi? Sing gone kaki apa sing? Nah, sing nyatan kan mature tak tutupne ben ngalor ngono to. Ora salah musim lor kono. Pangga ora gelem ngetan e.
Nemune sampai gua to iki. Iya. Sergor tak parek rono, cuman lha yo kuwi mang lho ndak enak ae. Iya kan iki. Nyatu sakit garing ya. Ane ngene iki apa iki ning golek banyu saiki lewat jalur iki. Jalur iki to. Jar kene iki. Yo. Ya bong kang nek nungguanku. Ya layak. Iki orang bersawang gue iki. Yo tanduran sekarang dulu ya. Wis ngene lho, Bos. Pokoke lek Iki jenenge gede kok ya kamu enggak nyapo gitu. Saking yang juga lewat sampai kanan dulu. ning kene barang iki lek ndak saling pengertian ngono Bos. Banyu iki isine yo mek yo jenenge manusia, Bos. Menang-menangan Supaya menang-menangan apa nih sing ngisor harus memang pada saling mengerti, Bos. Apalagi ini iki debit air memang kecil, faktor cuaca, tapi mudah-mudahan saja kayak poteng gitu. Seger banget Bos, iki enak. Oke Bosku, wis naik. Semoga-moga kabeh dimanapun kita berada selalu diberikan kesehatan, tambah rezekine yang di Papua, pokoknya dimanapun tambah rezekinya. Oke, selalu mengingatkan terakhir, jaga kesehatan karena sehat itu mahal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Jangan lupa subscribe no bos.